Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah ba'da. Para Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Mubarak yang berbahagia, kita lanjutkan kajian kita tetap surat Al-Baqarah ayat 163. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wahtilafil laili wan nahari wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas sama'i mimma'in fa ahya bil ardi ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabbah. Inna fi khalqis samawati sedune iku ing dalem ndadekake pira-pira langit. Allah menjadikan beberapa langit, wonten langit sab 1, sab 2, sab 3, sab 4, sab 5, sab 6, sab 7 sampai bersab-sab. Jadi inna fi khalqis samawati sedune iku ing dalem ndadekake pira-pira langit wal ardilan bumi wa malan barang fihima wa malan barang sing ajaib fihima ing dalem pira-pira langit lan bumi diminal ngajaibi saking pira-pira barang kang gumunake. Jadi Allah menciptakan beberapa langit sing neng langit niku ada beberapa sing ajaib sekali. Allah menciptakan yaitu bumi. Bumi itu diciptakan nggih ajaib. Termasuk nggih menika fa ajaibus samawati ajaibe bumi langit nggih menika rafuha bila ngamadin. Allah membuat langit manggene ning dhuwur niku tanpa cagak, tanpa dicagaki mboten amblek. Jadi Allah menjadikan langit beberapa langit sing sab itu ora gandeng. Antara langit sab 1 dengan 2 niki jarake adohe perjalanan 500 tahun. Niku tanpa cagak, tanpa dicagak, tanpa ada tiangnya niku bisa berdiri kokoh. Niku termasuk keajaibanipun napa niku langit yang dibuat oleh Allah, yang diciptakan oleh Allah. Lalu wa kaunus samsi fis sama arabiah ma'a idha'atiha li ahlil ardi. Lalu Allah juga menciptakan di langit itu matahari. Matahari ki manggene ning langit sab 4. Jadi matahari niku manggene ning langit sab 4. Adohe sak monten. Bumi dengan langit sab 1 niku kan yo cara perjalanan kan adoh. Perjalanan 500 tahun dari bumi menuju langit sab 1 niki perjalanan nggih menika 500 tahun. Lek sab loro berarti padha perjalanan 1000 tahun. Sab telu perjalanan 1500 tahun. Sab 4 perjalanan 2 tahun 2000 tahun ngoten. Lah niki matahari sing cara ditempuh perjalanan 2000 tahun niku lho ngeneki kula jenengan sik panas, sik anget. Niku keajaibane ngoten. Dadi sinare sik panggah padang ngoten. Jadi Allah menciptakan matahari itu didekek ning langit sing sab 4 ngoten. Wa naf'a lahum an-nafa'atam. Lalu Allah juga memberikan manfaat kepada matahari niku untuk manusia dengan manfaat yang sempurna.
Jadi napa niku matahari itu memberi kemanfaatan yang sempurna kepada makhluk hidup, kepada kula panjenengan. Ngoten. Jadi niku manfaate ngoten. Niku keajaibane langit ngoten. Wa idza atun nujumi li ahlil ardi wa ihtidaihim bima ma'aqaniha sabitun fil ngarsi wa hakadha. Termasuk keajaibane langit, Allah membuat lintang-lintang, bintang-bintang. Bintang-bintang niku oleh Allah diciptakan, niku kathah sangat. Itu yang bisa napa niku sing saged ditangkap oleh alat bahwa bintang iki kabeh pinten pira niku ada 200 juta. Di 200 juta. Lebihnya sing belum tertangkap lebih banyak. Niku ngoten. Dadi lintang sing didekek teng langit niku mencapai 200 juta bintang. Itu yang tertangkap oleh alat manusia. Sing rong terdaftar, sing rong tertangkap niku luwih akeh. Sami kalih penduduk Blitar iki lek sensus sakmene. Lah sing mboten kena sensus, kaya nggih kathah kan ngoten. Niku keajaibane Gusti Allah ndamel beberapa langit. Lah teng mriku diwehi lintang sing katahe sak monten niku. Lalu lintang niku nggih menika berada di Ares. Ares ki makhluke Gusti Allah sing ciptaane Allah sing gedhe dhewe. Hiasane Ares itu bintang. Yang Ares itu kita belum tahu. Manusia juga banyak yang belum tahu. Tapi hiasannya sudah bisa dilihat, yaitu di dunia. Bintang itu hiasannya Ares. Yang Ares itu ciptaan Allah, penghuninya adalah para malaikat. Dan penghuni paling banyak adalah di Ares. Jadi hiasannya lintang, bisa dilihat dari kejauhan. Ini termasuk keajaibannya Allah menciptakan langit itu. Lalu juga Allah menciptakan wal ardi, menciptakan bumi. Bumi juga diciptakan, ada keajaibannya. Wa ajaibul ardi madduha wa bastuha. Termasuk keajaibannya bumi, menika bumi itu bisa diolor, bisa diodot oleh Allah. Jadi akhirnya kita itu bisa berjalan jauh. Di bumi itu bisa diodot, wabas tuha bisa dibeber. Jadi ngoten, asale untuk bumi itu asale untuk. Nah, untuk kalau oleh Allah diodot, dibeber, terus jadi bumi sing kita itu napa niku bisa hidup di dalam di atas bumi ngoten. Untuk ki kaya napa ta? Buih napa? Lah niku lho lek banyu enek untuke. Sing niku enek untuk. Dadi dari napa niku sangka untuk niku lho diciptakne. Langit iki diciptakne sangka untuk. Ngoten. Diciptakne sangka untuk. Lah jenisnya ndak padha. Jenisnya untuk sing diciptakne nggih langit dan jenisnya untuk sing diciptakne nggih bumi itu ndak sama. Kan aneh. Lah niku lho keajaibane kan ngoten. Jadi hanya bahan sing dikenal untuk oleh Allah diciptakan ngoten. Termasuk bisa diolor, bisa dibeber. Ngoten. Wabas tua bil jibal arawasi. Lalu termasuk keajaibannya Allah menetapkan di dalam bumi itu enek gunung sing mancep. Ini bandel lah. Supaya ndak goncang. Niki Gusti Allah ndekek gunung didekek ning bumi ini supaya tidak goncang. Gunung sak renane gunung. Ngoten. Ya orang tahu tumon, ada orang menciptakan gunung, orang tahu tumon. Tapi Allah meletakkan gunung, diletakkan di napa niku di bumi
supaya tidak guncang. Nah, termasuk lagi nggih menika wahtila filaili, Allah menciptakan wahtila filaili lan gonta gantine bengi wan nahari lan awan. Allah menciptakan siang malam gonta ganti. Bidhihabi kelawan lunga wal maci lan teka. Jika siang datang maka malam itu akan napa niku akan pergi, hilang. Waziyadah wa nukson, termasuk lagi waziyadati lan tambah. Kadang-kadang waktu siang lebih panjang, kadang-kadang waktu siang lebih pendek. Wa nukson juga sudo. Jadi Allah menciptakan pergantian siang dan malam. Malam itu kadang-kadang dikurangi, akhirnya waktunya agak pendek. Siang dijadikan siang yang panjang, kadang-kadang oleh Allah juga dikurangi, akhirnya siang menjadi pendek. Malam juga begitu, kadang-kadang panjang, kadang-kadang pendek. Lah, niku adalah termasuk napa niku keajaibane Gusti Allah dalam menciptakan ciptaan-ciptaan yang manusia tidak bisa mencontohnya. Wal fulki, termasuk Allah menciptakan nggih menika perahu. Sufuni tegese pira-pira perahu, alati rupane perahu tajri kang lumaku apa perahu fil bahri dalam segara. Allah menciptakan perahu kena didekek ning segara. Latar subuh ora ambles apa perahu, dimomoti sing akeh, ada barang-barang yang banyak didekek ning perahu, perahu tidak ambles, enggak gedelep. Di mukorotan khalih den momoti, jadi sebagai alat mengangkut barang, perahu kok enggak gedelep. Itu diantara tanda kekuasaan Gusti Allah. Lah termasuk napa niku keajaibane perahu bermanfaat bagi manusia. Niku nggih menika akhirnya dengan adanya perahu niki daratan-daratan niku bisa dijangkau. Seandainya mboten wonten perahu niki daratan ki enggak bisa dijangkau, Pak. Jadi antara negara, pinggir segara tidak bisa dijangkau. Tapi dengan adanya perahu, akhirnya napa niku tumbuh-tumbuhan, hasil-hasil tepi pantai niki bisa dimanfaatkan oleh manusia dari segala penjuru. Niku mergo Allah menciptakan perahu. Jadi Al-Qur'an ki ngomongne perahu barang, ngoten. Jadi jauh sebelum manusia napa niku gawe perahu. Perahu itu ternyata diajarkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Ilmu-ilmu perbintangan diajarkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Jadi kita disuruh untuk napa niku memikirkan, untuk mempelajarinya tentang berbagai macam ciptaan Allah. Jadi manfaatnya bagi manusia, bahasanya perahu niku menjadi ittisal aktor, ndadekne penjuru, menjadikan tanah-tanah yang ada di tepi laut niku bisa dijangkau dari berbagai macam daerah, dari macam-macam negara iso napa niku menjangkau tepi lautan. Niku mergo perahu ngoten. Jadi sebagian yang lain, jadi misalnya napa niku orang yang ada di pesisir laut selatan, dengan adanya perahu iso sampai teng pesisir sing negara sing pundi ngoten bisa dijangkau. Niku berkah perahu yang oleh Allah diciptakan di lautan sing teng niku mboten gedelep. Seandainya perahu gampang gedelep, menungso wegah numpaki. Kan ngoten. Wegah numpaki, tapi oleh Allah dibuat perahu ki mengapung terus. Ngoten.
Lajeng termasuk lagi keajaibane perahu niku nggih menika falola taskiru sufuni lastakola kulu kotorin bima fihi. Jadi dengan adanya perahu niku kena ditunduk nih. Jadi perahu itu kena ditunduk nih, kena dikendalikan. Niki akhirnya niku keajaibane manusia saged nggih menika bisa hidup, bisa berjelajah teng pundi-pundi. Niku adanya perahu. Penjelajah alam dulu kabeh perahu. Termasuk Ibnu Battutoh. Ibnu Battutoh ki sing jelajah di dunia. Jauh sebelum mereka orang-orang Columbus itu Ibnu Battutoh itu sudah jadi penjelajah. Jenenge tanah-tanah di Indonesia termasuk Jawa. Jawon itu artinya udaranya seger, tanahnya subur. Kuwi terus malih Jawa itu yang sing jenenge wong Islam sian Ibnu Battutoh. Jadi Ibnu Battutoh. Kalau tidak salah wong Irak. Jadi Ibnu Battutoh jelajah itu. Kuwi sadurunge Columbus barang jelajah. Itu Ibnu Battutoh wis mengadakan penjelajahan. Di Jawa, Jawon, Maluku, Malikun itu kan artinya kan raja. Dulu di Maluku kan banyak raja-raja. Sejarah ini Maluku. Jadi tempatnya raja-raja. Irian, Ngurian, Telanjang. Anatan, Telanjang, Samatren, Sumatera, Bukit Berbaris. Kalimata ini kayak kalimat napa niku pulaune. Terus sing kaya rantai mubeng nika Sulawesi, silsilatun. Salsalatun artinya rantai. Kan rantai. Ngoten niku. Medanun wi alun-alun luas. Nanti ngoten niku. Iya, setelah zaman Nabi itu Ibnu Battutoh penjelajah. Ngoten. Berarti di Jawa itu pun juga sudah ada penduduk, ngoten lho. Jadi itu napa niku numpak perahu. Termasuk Panglima Cenggo. Nah, orang penjelajah teko Cina. Niku sing armadane kapale paling gede rong enek sing iso nandingi. Sing sampai ngedekne masjid neng pundi niku? Teng Jawa Tengah napa pundi niku? Niku lho masjide Panglima Cenggo niku. Nah, niku wong Cina, penjelajah kok Cina. Islam, panglima tuh Pak, raja. Membawa berapa ribu pasukan. Iki ngoten. Niku sing kapale niku kecak niku rong enek sing nandi gedine. Niku ngoten. Niku napa niku Panglima Cenggo Islam. Dadi wong Islam ki maju jane. Ya mau lek wis gawe apikno terus ditutupi karo musuh-musuh Islam. Ngoten niku. Jadi Allah menciptakan napa niku perahu latar subuh kang ora ambles apa perahu mukorotan khaliden momoti dijadikan sebagai napa niku mengangkut barang perahu mboten ambles. Bima kelawan barang yang fau kang manfaat apa ma anasa ing menungso. Minati jaroti saking dagangan, perahu dimomoti dagangan. Sak monten akeh mboten ambles. Wal hamli lan dadi momotan menjadi napa niku alat mengangkut barang perahu. Niku lho mboten ambles. Iya niku. Niku termasuk keajaibane Allah ciptaane ngoten niku. Ciptaane Allah sing teng riku dikatakan perahu atas ngoten niku. Wa malan barang angzala kang nurunake apa sapa ing ma, wa malan barang angzala kang nurunake ing barang sapa Allah minas sama saking langit
min ma'in saking napa niku min ma'in saking banyu. Termasuk nggih menika keajaibane Gusti Allah, Allah menciptakan nggih menika sesuatu dari air. Jadi Gusti Allah nurunne banyu. Jadi nurunne banyu dari langit dan dengan napa niku dengan air itu akhirnya ada kehidupan. Min ma'in saking banyu matane tegese udan, nurune hujan. Fa ahya mongko dadi urip. Dadi fa ahya mongko nguripake sapa Allah bi kelawan banyu al ardo ing bumi, binabati kelawan tandur-tanduran. Di ba'da mauten dalam sause matine bumi gersang. Ya bisuha tegese napa niku garinge bumi. Nah niku Allah ketika bumi itu garing ndak bisa dimanfaatkan, maka Allah menurunkan air hujan sing akhirnya air hujan niku nukulne tandur-tanduran. Lek nukulne tandur-tanduran akhirnya napa niku makhluk hidup yang butuh dengan tanduran niki akhirnya bisa hidup. Lek bisa hidup akhirnya damai. Terus teng riku awake padha sehat, akhirnya padha duwe keturunan. Ngoten. Kula panjenengan niki duwe keturunan. Mergo napa? Di bumi kula jenengan ki enak mboten susah. Lah anak ki digawe lek keadaan susah ya ora dadi-dadi. Dadi keadaannya seneng. Akhirnya orang laki-laki cinta sama orang wanita. Terus teng mriki akhirnya terus timbul duwe putra, duwe putu. Niku mergo bahagia karena Allah menurunkan air hujan. Nah, zamane Nabi Nuh pernah napa niku orang-orang wanita tidak tidak beranak niku nate. Mergo tahu mboten turun hujan tuh 40 tahun. Tahu enggak turun hujan 40 tahun tuh pernah wi zaman Nabi Nuh. Terus zaman napa niku zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa juga pernah tidak turun hujan. Niku akhirnya banyak wanita-wanita sing mandul, banyak laki-laki sing mandul mergo napa niku kekurangan air. Jadi banyu sperma enggak duwe. Akhirnya enggak enak sing beranak. Kewan-kewan banyak sing mandul tidak beranak. Ini mergo enggak turun udan. Manfaatnya udan tuh untuk kita semua. Sing sampai di situ kita bisa makan, bisa minum dengan bahagia, akhirnya bisa berketurunan. Ngoten niku. Hewan-hewan pun nggih ngoten. Terkait hujan atau terus suami istri yang tidak punya keturunan, untuk punya keturunan disarankan berdua hujan-hujanan. Niku ngeten nggih. Tentang suami istri yang tidak punya anak, ini adalah ketentuan saking Gusti Allah. Ngoten. Jadi mboten kok mergo teng riku ruse ndak tahu udan-udanan atau supaya cepat punya anak kan udan-udanan itu mboten. Jadi tentang orang itu oleh Allah diberi anak itu karena kena dipasrahi, Pak. Kena dipasrahi. Adapun orang yang tidak punya anak, niku dalam ilmu Allah, Allah Maha tahu, kuwi mesti ndak kena dipasrahi. Cara pitik niku ndak patek iso anak-anak. Cara ngendhok nengko dipecohi, ndoke ditutuli akhirnya padha pecah. Ibarate ngoten. Jadi anak sebagai rezeki pemberian dari Allah. Allah memberikan rezeki ngalamayasa kepada orang yang dikehendaki. Ngoten. Jadi misalnya ada orang mboten gadah putra, itu Allah Maha tahu. Ngoten lho. Maha tahu, mungkin sangke repote, mungkin seandainya diberi anak niku mengke ndak bisa mengurus. Nah niku
utawa lek mengke diparingi punya anak malah justru ngrepotne kegiatane ibadah, kegiatane bekerja mungkin ngoten. Dadi Allah Maha tahu. Ngoten niku. Jadi tentang diberi anak dan tidak diberi anak niku urusan saking Gusti Allah. Bab itu rezeki ngoten. Putra niku rezeki ngoten. Nah tentunya orang yang diberi anak rezekinya nggih luwih akeh. Mergo lek enggak diberi anak rezekinya ya hanya untuk suami dan istri. Lah jenengan sing diberi anak kok sampai 9 niku rezekinya luwih akeh. Mergo napa Gusti Allah nitipne makhluk kabeh songo ning jenengan. Tentune kirimane ya luwih akeh. Ngoten. Yang tidak punya anak rezekinya ya hanya itu. Lah sugih ya ketorone, tapi kan nggak tahu nggih ngopeni anak sampai kabeh songo, kabeh 10 sampai 5 kan mboten ngoten. Dadi niku Pak Wahyudi. Lah termasuk Allah menciptakan niku air sing kanggene sangat banyak sekali. Wa basalan gelar sapa Allah faroko misah-misah sapa Allah wa nasara lan nyebar sapa Allah bi kelawan banyu via dalam bumi mingkuri dabatin saking saben-saben hayawan. Allah menciptakan napa niku air didekek ning bumi disebar kon ndi-ndi. Yang akhirnya manusia padha iso ngombe, bisa minum. Makhluk hidup hayawan bisa minum, tumbuh-tumbuhan bisa menyerap dari air itu. Lah akhirnya lek air niki napa bisa dimanfaatkan niki tumbuh-tumbuhan malih akeh. Lek tumbuh-tumbuhan akeh niki kewan lek mangan padha wareg. Menungso lek mangan ya padha wareg, lek wis tumbuh-tumbuhan akeh, hasil panen akeh, manusia niki iso wareg. Bisa kenyang dalam makan dan minum. Terus napa niku tumbuh-tumbuhan nggih ngoten iso nyerep napa niku sari-sari air niku akhirnya tumbuh-tumbuhan bisa berbunga, bisa punya napa uwoh, punya napa niku buah-buahan. Hewan-hewan juga ngoten, dengan adanya air lalu adanya banyak tumbuh-tumbuhan, mereka banyak makan dengan kenyang. Lek wong ki lek wis mangan wareg niku wis timbul nafsu. Kewan nggih ngoten, lek mangane wareg timbul nafsu, terus basa timbul nafsu terus malih duwe anak. Kula jenengan nggih ngoten, mangan wareg, akhirnya timbul nafsu terus gadah putra gelem rabi. Lah cara ekonomine ndak tek kangelan, rabi niku ndak duwe hasrat untuk menikah. Bapak Ibu ndak punya hasrat untuk menikah. Ketika nopo? Ketika ndak ada air, terus ape dingin-ngingoni apa? Ndak enak apa niku, ndak ada hasil bumi, ndak ada rezeki. Yang ada niku akhirnya kalau jangan kami mek susah. Lek susah niku nafsune cilik utawa ndak duwe nafsu. Tapi lek seneng niku nafsune gede. Ngoten. Li anahum yanmuna bil khosbi. Jadi napa niku kewan-kewan, hewan termasuk manusia kula jenengan niku mundak niku mergo duwe rasa seneng. Ngoten, duwe rasa seneng mergo iso dahar niku mundak ngoten. Malih mundak lemu kan ngoten to. Jadi dengan adanya air terus manusia iso dahar akhirnya mundak lemu. Kewan-kewan nggih ngoten mundak lemu kan ngoten. Niku manfaate air keajaibane niku ngoten. Wa tasrifi riyahi termasuk kekuasaan Gusti Allah niku wa tasrifi riyahi lan ngolak-ngalik angin. Dadi angin di karo Gusti Allah dilahlih saka Australia. Niki ndadekne ketiga saka pundi Eropa. Angin sing kulon niku lho. Nah, sing kulon ke Eropa niku ndadekne nggih menika musim hujan. Kan ngoten, ndadekne musim hujan. Lalu angin niku kalih Gusti Allah digawe sing rena-rena.
enek dua bagian angin niku, enek angin sing nggawa rahmat, enek angin sing nggawa azab. Padha-padha angine niku enek sing gawe rahmat, enek sing gawe azab. Lah cilik-cilikan sing tukang gawe azab sengsara ki ya entut niku mawon. Entut ki angin lho, Pak. Angin metu. Lha kuwi lho. Cara ambune ndak enak nek kabeh tersiksa. Wi sik angin kecil-kecilan yang ada di lingkungan kita. Lah dari angin itu dibagi ada dua, ada angin sing nukulne rahmat, menjadikan napa niku menjadikan damai di dunia, menjadikan damai di kalangan makhluk manusia, hewan. Ada angin yang membawa siksa, ngoten. Lah dari napa niku, dari angin niku tiap-tiap angin dibagi 4, ngoten. Angin rahmat niki enek namine angin angin mubasirat. Angin mubasirat itu angin sing tukang wehi kabar. Angin sing tengriku menjadikan dunia itu menjadi damai. Iki angin mubasirat. Kuwi bahasane ngono. Angin napa niku? Sepoi-sepoi napa? Angin mubasirat. Niku mesti enek jenengan mesti kenal angin napa ngoten sing bermanfaat. Wan nasri, angin nasar. Niku sing nguwahi manfaat. Angin rahmat itu termasuk angin mubasirat, angin nasar, lalu angin mursalat. Angin mursalat niku termasuk angin pembawa rahmat. Lajeng warokhok, angin rokhok, angin kesuburan. Nggih penyuburan. Lho niku lho Gusti Allah ki nekakne anginnya dibagi-bagi. Ngoten. Lalu enek angin ngazab. Angin ngazab niku sing sian akeh pada zaman nabi-nabi sian. Namine rihul ngasif, al-ngasif, angin ngasif niku sing nggawa azab. Angin kosif niku nggawa azab. Niku sing manggene ning segara. Angin ngasif karo angin kosif itu manggene ning segara. Lajeng angin ngakim. Nah, angin ngakim enak angin sorsor. Sorsor, nanti angin sorsor niku manggene ning daratan. Niku ngaten. Itu ning daratan. Niku angin sing sing nukulne bencana. Jadi angin yang membawa azab niku napa niku sing ning lautan niku namine angin ngasif lan angin kosif. Boleh ning lautan angin apa sing kae? Badai. Wong kan marane badai ngoten. Badai, ada badai angin ngoten. Kuwi angine jarane angin ngasif utawa lan angin kosif loro niku ning lautan. Lek ning daratan angin ngakim kalih angin sorsor. Niku sing ning daratan sing nukulne bencana. Niku lesus napa puting beliung niku ngoten angin sorsor. Niku lho neng Al-Qur'an dibahas ngoten. Mboten kok tornado Amerika, wah ada terkenal angin tornado. Kuwi lho neng Al-Qur'an wis enek, Pak. Kita itu yo mek karek wong Islam kon mempelajari Al-Qur'an iku angel ki yo mergo kuwi lho. Rumasane ki lek enek profesor ngomongnya wah ada angin ini. Rumasane Al-Qur'an ndak ngomongne. Kan ngoten, membicarakan Al-Qur'an. Lah termasuk Allah nggih menika napa niku batas riwayat lan oleh ngolak-ngalik menjadikan angin itu berbolak-balik. Taklibuha tegese bolak-balik januban di dalam arah tengen. Jadi kadang-kadang angin itu datang dari arah tengen. Tengen ini pundi to anune? Lek cara cara
neng bumi. Cok. Nggih. Kanan iki arahe ngendi? Selatan apa anu? Jadi kok ada angin sing kok arah tengen. Wasimalan angin sing kok arah kiwa. Sing akhire kita ki cara ambekan penak, Pak. Lah angin cara mek kowe tantokno terus madhep kula ndak wani. Allah menjadikan angin bertiup kok arah ngarep, kok arah mburi, kok arah kiwa, kok arah tengen. Niku termasuk keajaibane angin. Allah menjadikannya ngoten. Sehingga kita itu menghadap kemanapun iso ambekan. Ya cara angin ki mek kolor tok ngoten, lah menungso kuwabeh parane ngalor no madhepe. Ate ngidul ki kok keplepeken ora ana angin. Kan ngoten. Terus ada angin kharotan, angin sing panas. Enek angin sing panas, wabaridatan lan angin sing adem. Enek musim dingin, enek musim panas. Berarti lek musim panas iki angin kan panas. Lek musim dingin berarti angin kan dingin. Niku lho, Al-Qur'an wis ngomongne watas riyahi. Allah mengatur, termasuk mengatur angin dari arah tengen, arah kiwa. Ada yang panas, ada yang dingin. Wasahabilan mendung. Allah termasuk napa niku ngatur mendung al-ghaim. Al-musakhkhari kang den lulutake. Mendung bisa diatur oleh Allah. Al-muzallali kang den lulutake bi amrillah kelawan perintah Allah. Mendung kon ngulon ya ngulon, kon ngetan-ngetan. Mana yang lebih butuh dengan air? Ngoten. Mendung kono neng Kota Blitar. Nah, akhirnya Kota Blitar udan. Mergo apa? Makhluk sing butuh air kuwi luwih akeh. Luwih akeh. Mendung kae enek kampung senengane maksiat kono udan kono sing akeh. Tanpa ditaker, diawar. Udan iki iso dadi azab. Kalau hujan itu jadi rahmat, udan itu ditaker karo Gusti Allah. Wa kullu shay'in biqadar. Segala sesuatu itu enek takerane, Pak. Enek takerane. Ngoten enek ditaker, ngliwat ae ditaker. Butuhe pira kana dipikirne mendung. Nah niku akhirnya udan itu manfaati ngoten. Kae sing greget-gregetne kae rada akeh ana ben klempoken tanpa diukur dipotong sami kalih wong nika wong pegel terus nyawat apa ya sak entuke mbuh cilik mbuh gedhe pokoke diuncale iki ngoten. Jadi hujan yang menjadikan siksa itu menjadikan bencana itu hujan itu tidak dikira-kira. Ngoten. Jadi Allah ngutus malaikat supaya menurunkan hujan sing teng mriku tanpa diukur. Jadi butuhe sak gelas niku jokono omben ana 5 gelas ben klempoken. Kate ngoten, wong enggak duwe perasaan ndak apa. Ngoten lho. Pegel kalih putune napa putrane njaluk maham lek njukukne diwakahi pisan. Biyane ngono dientekne, wetenge ben blendang. Biasane kan ngoten. Lah niku lek cara udan sing menimbulkan azab, menimbulkan bencana niku tanpa diukur karo Gusti Allah. Mendung akhirnya yasiru ila khaitus sa'a. Mendung niku berjalan sesuai kalih kehendake Gusti Allah. Ngoten. Mendung baina samain dalam antara langit wal ardi lan bumi. Mendung yang berada di antara langit dan bumi bilang alaqatin tanpa napa niku tanpa cantolan. Mendung lho ndek nek cantolane kok neng dhuwur manggene. Mestine kan ceblok, tapi ternyata mboten. Niku sing enek neng antara langit dan bumi, mendung gak iso ceblok tanpa dicantolne.
Niku keajaibane Gusti Allah menciptakan sesuatu ngoten. La ayatin yakti dadi tetenger, dalaten tegese dadi pituduh ngala wahdaniyati ngatasi sifat suwijine Gusti Allah. Itulah Allah Maha Satu menciptakan segala sesuatu niku tengeriku nggih menika berkuasa dengan berbagai macam sesuai kalih kehendake Gusti Allah. Li kaumin kedue kaum yakiluna kang padha angen-angen sapa kaum, bagi manusia sing padha gelem mikir. Ngoten. Dengan Allah menciptakan segala sesuatu akhirnya tumbuh dalam hati kula jenengan sami mengesahkan datang Gusti Allah, nyembah neng Gusti Allah. Ngoten. Tapi lek menungso niku tidak tahu tentang kekuasaan Allah, niki akhirnya ya mek nggih penyelidikan. Ngoten. Allah menciptakan segala sesuatu dari air. Jadi wajah Allah minal ma'i kulasain hayin. Wajah Allah dadekake ingsun minal ma'i saking banyu kulasain ing saben ing sekabehe suci-wiji hayin kang urip. Barang urip iki diciptakne saka banyu. Nggih ngoten. Niku kejaba malaikat, kejaba jin. Sekabeh iki mboten kabeh, mesti enek sing mboten. Lek saben-saben wis siji. Jadi saben-saben itu berarti satu per satu. Jadi lek maknane teng mriku Allah menjadikan segala makhluk yang hidup niku dari air. Berarti ada yang tidak dari air. Macam contohnya malaikat, contohnya jin. Nah, niku tidak dari air. Tapi umumnya diciptakan makhluk hidup itu dari air. Macam tumbuh-tumbuhan dari air. Kan diselidiki nika cara ilmu biologi ngoten nika. Kan niku. Allah menciptakan bintang-bintang, niku akhirnya kena damel petunjuk bagi wong sing sedang bertani. Nyiptakne bulan, tak piturute, akhirnya enek pasang surute air laut. Niki pengaruh bagi nelayan. Kok padang bulan, niki iwak bodho ndelik, Pak. Isin roh bulan. Niki entuke iwak ya ora akeh. Tapi lek peteng keadaan peteng niki entuk iwak kathah. Mergo iwak ikan-ikan di lautan niku enggak wedi karo sorote bulan. Cara nek perahu no enggak ngerti ngoten. Tapi lek begitu terang niki iwak padha ngalih. Nah ngoten. Contohnya ngeten. Ketika malam hari cari ikan di sungai, niki iwake kaya-kaya padha turu. Tapi lek awan, iwak digoleki angel. Tapi lek bengi, ikan tuh goleki penak. Mereka bodoh meneng. Kan ngoten. Niku pengaruh dari bulan bintang ngoten niku. Monggo wonten tanglet. Monggo Bapak-bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciri-ciri orang yang bersyukur itu berikutnya. Jadi dengan diceritakannya alam semesta itu manusia, terus insya Allah rezeki itu mesti cukup karena binatang yang melata pun dari rezeki. Contohnya nelayan itu pulangnya
maaf mesti bukan terlalu. Istilahnya malah dijual untuk keperluan yang lain. Jadi ciri-ciri yang bersyukur. Nah, sing PKL kata sekolahnya itu kan ikan kan bukan nanti nandur atau panen awal selama ini kan beda sangat dimanjakan sangat diberi iman kepada Allah SWT. Nah, tapi kadang nangkep pun boleh dapat sehari, nangkep pun dapat berbulan. Itu berarti pun boleh bersyukur malah berbulan. Itu dosa ketiga terbaik. Sehingga aku di luar konteks ya. Atas perang manusia itu sebetulnya dampaknya merusak bumi. Itu termasuk bela nopo. Karena termasuk berlomba-lomba senjata, berlomba-lomba kepintaran itu karena tidak bersyukur. Padahal semuanya dirusak sendiri. Ternyata aku terjadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu, jadi napa niku tanda orang yang bersyukur niku oleh Allah disebutkan wonten surat Al-Furqan. Nggih menika Allah menjadikan napa niku menjadikan matahari, menjadikan bulan niku sebenarnya supaya manusia itu gelem bersyukur, menjadikan siang bagi orang yang di malam hari tidak bisa bersyukur, supaya bersyukur di waktu siang. Jadi ja'alal laila khilfatan liman aroda ayat zakaro aroda syukuro. Wa walladzi ja'alal laila wan naharo khilfatan liman aroda ayat zakaro aroda syukuro. Allah telah menjadikan napa niku malam ndadekne bengi niku tujuannya adalah orang yang di waktu siang tidak bisa bersyukur ben iso bersyukur di malam hari. Allah menjadikan waktu siang supaya orang yang di malam hari tidak bisa bersyukur di siang hari, ngoten. Lalu sing hubungane napa niku dengan para nelayan, di nelayan niku sing tanpa napa niku tanpa memelihara ikan wis iso golek ning segara. Termasuk manfaatnya segara itu bisa diambil ikannya sampai zaman dulu sampai sekarang ndak tahu entek. Nah itu. Lah itu adalah termasuk para nelayan itu cara bersyukur ngoten masuk menika walladzina idza anfaqu lam yusrifu walam yakturu wa kana baina dzalika qawama. Nelayan itu yaitu dalam membelanjakan hartanya niku tidak berlebihan ya ndak melirit. Kuwi tengere wong bersyukur. Ndak berlebihan ya ndak terlalu ngirit. Itu cara bersyukur. Yaitu cara nyukurinya bagi nelayan mereka yang mendapatkan ikan, cara ikan niku lek dijual niku mencapai 96 gram emas, mereka diwajibkan zakat dagang, yaitu diambil 2,5%. Bicara nyukuri ngoten. Nelayan itu juga diwajibkan zakat. Ketika dalam mencari ikan, mereka bisa menjual sampai seharga 96 gram emas, maka diwajibkan zakat 2,5%. Ya kon sedekah, kan bersedekah, iki ngoten niku. Kuwi cara mensyukurinya ngoten. Nah, kalau di situ waktunya zakat ndak zakat, waktunya sedekah ndak sedekah, itu berarti tidak mensyukuri nikmat yang ada. Lah sing pangga iso bersyukur itu pasti orang-orang yang beriman dimanapun
orang beriman hidup, nah itu ketika waktu zakat pasti mereka zakat, ketika waktu bersedekah mereka bersedekah. Ngoten. Kalau tidak beriman tidak bisa bersyukur. Ngoten. Lalu sing hubungannya kalih napa niku tentang peperangan. Bahwa di dunia iki sing ndadekne kerusakan itu manusia. Zahara fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Tampak kerusakan, jadi zahara fasadu fil bari di daratan. Kerusakan iki polahe menungso. Wal bahri nang segara iki ya polahe menungso. Golek iwak mestine gawe jaring terus gawe bom. Akhirnya iwak sing gak dibutuhne iki katut mati. Gawe obat ini termasuk merusak di sungai, di kolam. Terus ketika cari ikan pakai obat. Nah, akhirnya ikan yang seharusnya supaya besar katut mati. Ini termasuk bentuk-bentuk merusak. Nah, seperti peperangan. Peperangan itu di dalam Islam adalah untuk membentengi, untuk membela negara. Jadi untuk membela negara, untuk membela termasuk aset-aset negara. Itu perang itu boleh. Lek perang ki butuhe mek mencari keuntungan, itu mboten angsal. Kuwi budayane wong kafir. Budayane wong kafir niku perang mencari keuntungan. Kalau wong mukmin seperti Kanjeng Nabi Muhammad niku perang Uhud, perang Badar. Yang orang Islam hanya 313. Orang kafir niku ada 900. Niki wong kafir perang iki golek keuntungan. Lah orang Islam perang pasukan Nabi hanya 313. Niki karena membela agama, membela tanah air. Tapi perang Badar kan tetap dimenangkan oleh orang yang beriman. Perang Uhud yang pertama orang Islam kalah, tapi pada akhirnya perang Uhud itu menang. Jadi perang Uhud wong kafir enek wong 3.000, wong Islam hanya sekitar 1.000. 1.000 kuwi mawon sawake mbelot. Mergo ada orang munafik namanya Abdullah bin Ubay niki membelotkan pasukan Nabi 300. Akhirnya sing melok perang mek karek 600. Niku mawon enek sing niate ndak perang golek harta benda. Akhirnya mek karek titik pasukan Nabi melawan 3.000 tentara kafir. Itu lho sik menang. Jadi lek wong mukmin niku menangi keri, Pak. Menangi keri. Lek wong kafir kuwi menangi mesti dhisik. Engko lek wis menang dhisik mau arem niki kok nyelot jaya ndak, nyelot surut Al-Ghusah di pateni titik-titik, dilongi titik-titik ngoten. Tapi lek wong mukmin mboten menangi keri. Sangka karek titik nunggu nyelot akeh ngoten. Niku ngoten niku. Contohnya ya sien seperti zaman Londo, kaya Indonesia kalah dijajah sak mono tahun. Kali Jepang kaya kalah, tapi ternyata orang yang beriman niki menangi keri, basa menang terus malih berkembang neh dadi kuat ngoten. Sien kaya kalah ngoten. Kaya sing menang Londo, kaya sing menang Jepang ngoten. Menangi keri Pak lek wong mukmin niku. Jadi mboten kaget ngoten lho. Lek menangi dhisik terus bareng ngoten terus surut ngoten kan ya kaget. Jadi orang kafir dimenangi dulu lalu nanti oleh Allah akan dirusak sedikit demi sedikit ngoten. Dhisik Rusia dhisik kaya menang Rusia. Kan ngoten. Tapi akhirnya Al-Ghusah kan dihancurne. Malih titik-titik malih kuru-kuru ngoten. Ngoten niku. Amerika sok suwi ngoten. Sok dihancurne Al-Ghusah lah. Ngoten. Gampang kok bisa lah buktine Rusia ki hancur.
Nggih, Uni Soviet niku hancur. Nah, ngoten niku. Jadi kerusakan yang ada di daratan, di lautan niku olah dari manusia. Jadi berbuat yang tidak bermanfaat niku termasuk merusak lingkungan. Ngoten, merusak lingkungan. Jadi merusak lingkungan ada yang membahayakan, ada yang membahayakan moral. Jadi orang yang budi pekertine elek niki merusak lingkungan, Pak. Lingkungan sing hubungannya oleh moral. Mergo barang kilek elek pengaruhnya gampang. Jenengan teng mriki bertahun-tahun duwe tangga rung mesti gelem dijak ibadah ki rung mesti gelem. Tapi cara seseorang punya suatu kejelekan, terus tanggane dijak engko ndang dukung. Aku ngene iki duwe pacar wayu, melok apa piye? Engko perlu tak wehi. Engko mesti wis ndang kintil. Pae kejelekan iki gampang. Lan apa niku gampang menjalar. Suul khuluqi yukdi. Akhlak sing jahat tuh menjalari gelis. Ngoten. Bodoh iki gampang. Jadi karomati fayahmudu kal jamri yudha'u fi rahmati fayahmudu. Jadi bodoh ki gampang berpengaruh. Wis lek ngaji ki yang tiap minggu, tiap anu kan enak. Tapi awak dhewe ki diundang genduren. Lek genduren iki ndak mesti lho. Lah iki wis gampang kintil. Genduren ki ndak mesti. Acara ini ki ndak mesti lho marakno. Ya pisan-pisan. Nah, akhirnya wayahe mendapatkan suatu ilmu enggak mendapatkan. Gelis ngoten. Tapi lek kebaikan niku sulit. Berkembang itu sulit. Ngoten. Niku wis dadi kodrate takdire Gusti Allah bahwa napa niku swarga ki enggak bek, Pak. Swarga iku mboten bek. Jadi orang enggak kebeken, mboten kebeken wong mukmin mboten. Lodang swarga niku. Mulane omah ki lek lodang luas, mboten kebek keluarga niku penak. Tapi lek omahe cilik, kebek keluarga, mara tuwane, besane, putune, mantune mlumpuk dadi siji. Niki akhirnya sumpek. Neraka ki ngoten, neraka ki sumpek. Neraka ki amba padha karo swarga, tapi sumpek mergo napa? Sing penghunine ki luwih akeh. Mulane neraka ki gak enek bahagia. Jadi padha ae kalih ngeten iki. Penghunine ngeten iki ya niku penak. Nggih penghunine ilang-ilang ngoten ya ndak penak. Wis dilambangne bahwa kebaikan iki mesti lodang, Pak. Mboten kathah pengikutnya mboten kathah kebaikan. Nggih gambare bahwa neng swarga ki luas sekali. Menungso niku penak. Ngoten. Tapi lek maksiat kuwi berjubel-jubel wong sing ndelok. Empet-empetan kuwi sing ndelok. Ngoten. Kesel ndek nek manfaate kuwi lek maksiat niku panggah didukung nggih ngoten. Jadi gambare neng neraka nggih ngoten niku. Dadi neng neraka itu orang tidak akan bahagia karena terlalu banyak penghuninya. Kayak kabeh penghunine wong soro. Kan ngoten. Padha lek ning donya maksiat iki penghunine wong seneng kabeh. Wong loro ndek enek. Akhire ning neraka didadekne Gusti Allah penghunine wong susah kabeh. Kebalikane ngoten. Adunya sijnul mukminin. Donya ki dadi penjarane wong mukmin. Wajanatul kafirin dadi suargane wong kafir. Yang namanya penjara niku mesti enek ujian, diuji oleh Allah. Selalu patuh dengan undang-undang. Niku diuji ngoten niku. Dadi neng penjara wi akeh undang-undange. Ngoten. Tapi lek neng swarga ndek enek undang-undang. Di mana wong kafir bebas di dunia. Mekaten
Nggih. Allah menciptakan perahu niku lek teng mriki ngoten, perahu. Niki Allah menciptakan ilmu teorine, Pak. Ilmu teori yang perahu iki kok ndak iso gedelep. Sing nika teorine Archimedes, sekarang nika lah. Nah, niku napa niku teori dari Al-Qur'an. Sehingga benda iki mengapung karena apa niki akhirnya terus Allah membuat suatu ilmu diberikan pada manusia sing akhirnya terus manusia iso nyiptakne perahu, ngoten. Jadi mboten kok harus Gusti Allah gawe perahu, mboten. Nanti Allah menciptakan ilmu sing kaitannya dengan napa niku benda yang ada di air niki iso mengapung. Teori Archimedes niku lho nggih ngoten niku. Lah ilmu ngoten niku Pak wi kok Al-Qur'an. Tapi sing gawe mereka orang-orang yang tidak beriman kan ngoten. Lah ngono kadang-kadang wong Islam bangga napa dengan teori itu padahal wi dari Al-Qur'an. Ilmunya dicuri oleh mereka. Kan ngoten. Mboten malih Alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awal akhirin wa ma barik lana fi dinina wa dunyana wa ahli baitina wa auladina wa ajsatina wa a'malina wa amal harakatina wa sakanatina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.